Iki madang, madang nih, teh, madang, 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 aku dewe madang, iya dong, madang, madang, lara madang rah, sambelin tak emblek, sen terakhir mau sampai sini lah dek, beh, lo gini, lah sambelin tapi ini mau kena. Hah? Kan sampean kabeh nek emang. Apa? Sambel. Entek. Lah iya. Yo Gus, mboleh meluru kan apa? Makan, mangan apa iki? Menu apa? Peh, peh. Terunyuk. Ayam karo bebek, ayam bebek. Mau mangan apa? Pitik karo bebek. Yo, tekan dulu iki, Bro. Ya. Aku mangku pitik tok. Madang madang madang. Kan enak sambel, enak lu sambel mblek sak jane. Ayam brek mare ngono dhek. Sing yak pau ngono kae enak lu sambel e kono masuk kita enggak ada. Ya juk dhewe lho ning hap kene iki lho enak. Nang ngono. Sing yau-yau kae. Enak ning kene lho juk ana maci kene iki lho. Bae. Kan menune ayam tok karo lemon soy. Bukae Husainem, bubur Husainem pakai kacamata. Ini apa Bu? Apa arepe manung? Pitik. Karo arepe karmen manung soal juga bebek. Iki bu ciriwis. Iki jemblak apa bu ciriwis sih? Barang iki rice iki nganu. Rice iki rice putih. Rice putih. Ora nek rice sing keras bumbu bebek. Rice rice cooker. Ketemu kok sing bumbu ning kae. Rice nama sego merah lah, aku radia tak kan mas sego merah yuk. Enak, enak. Aku radia terang-terang. Enak lenturnya kok yuk. Apa nih sing lentur? Iki di cuwel-cuwel nih, itu cara liat deh. Makan-makan, mari makan.